Yo, wes yo aku gak gawe ade in live. Dino iki aku arek nyekar ya Iki iki aku nang omahe mbokku kira gil deloken ponakanku. Masallah. Nah, iki aku nang makam, nang makam Randu Songo yo guys yo. Iki iki lagi panas kenteng kenteng sakjane yo, tapi yo piye meneh wis suwi gak sambang nang nggone maratuwo. Yo langsung wae lah gin goleki makame bapak ibu bojoku. anjet disekar mbong lewat yo aja salvo ora sarungan ora kopian mau wis wudu yo rek ning ngarep tapi enggak ke video nah iki awake dhewe wis teko ning makami bapak ibu e bojoku nah iki mamange are dicabut rumpute tapi tak seneni aja dicabut ya soalnya aku iku jarane wong biyen-biyen tapi aku yo gak ngerti yo ya ngono iku suket sing tumbuh ning dhuure makam iku bisa ngurangi cek sapubur iku ini wong biyen tapi aku yo gak ngerti. di iki panas banget, aku lali gak nggowo banyu rek. Iki mau rek. Iki langsung ae bojoku berdoa ya Tak video. Ya toh, Kang. Tak amini, Kang. Iku mau tak singkat ya rek ya. Dongane wis iku mau rek. terus mari iki disekar sekar iki sing pertama bapak ibu jukku bojoku iku wis yatim piatu awit usia belasan lah pokoknya saiki usiane dhewe wis 23 24 23 kayakne aku dewe ya lali nah iki lanjut nang sebelahe ono makame ibuke bojoku ibu ya guys ya moro tuwoku pawana sejan kentang-kentang cah iki mau iki tanahingkah aku nyekarekin kayakki jam rolas step muncul saiik lah <laughs> iki lanjut iki ning samping iki ana makami Mmbahe bojoku yo yorek yo iki ibu songko ibu- Ibu Joko ibu Imrah tuaku nah sing maka mimbah kakung onok ning dhuwur guys singana kae nah Tapi kembangnya entek rek Duduk sini nak dekat pada bapak Jangan kau ganggu ibumu turunlah lekas dari pangkuannya engkau lelah gelak sendiri Tapi lagu saya ora apa-apa yo terus iki bojoku ngan apa cene godhong randu perkangene banter wedi nek ceblok ambruk ngebrui kabel guys malah repot ya wis cukup sampai sakmene suwon yo sing wis nonton aja lali difollow di like dan di komen bye bye